ngajak kedoprakan to. Kakang Patit. Jawel kisot. Gare kata ketoprak tahu yo tak garap tenan. Lho. Kados pundi to Kang Mas? Menika tasih wonten piyantun kathah. Oh iya. Yo kene panjenengan badhe nggarap kula. Piye diajeng? Tegesipun garap menika kados pundi Kang Mas? Wah, lah kowe kuwi gampang diajeng. Sliramu tetep tenang ning omah. Kuwi go bakal tak pasrahke karo kawula sing cilik-cilik kuwi. Lho, gak bahaya. Kados pundi? Ya, pokoke Kula sliramu menika tanggel jawabipun panjenengan. Loh. Yo kene badhe panjenengan pasrahake dhateng para kawula muda. ora apa-apa to, Yayi. Sing penting lak dadi. Ngene lho, Yayi. Karepku ki aku nek wis dadi karo Pak Guru Adiwaluya, matur sembah nuwun Pak Guru Adiwaluya. Ini diajeng ya, wong ayu, garwane wong akeh. Garwane kakang apa ngomong? Kacang Mas. Kacang Mas. Sliramu ki wis tetep nang omah. Masalah bangun kuwi tetep kae ana kuli, ana karyawan kae kuli priya kok ya akeh to diajeng. Wis sabar. Mekaten Batang Mas. Oh, anu Batang Mas. Lah kono Batang Mas lagi kono batange priya kacang iki ya. Cak priya. Kae wedhuse durung diombeni kono. Batang Mas. Batang Mas. Aku badange ngene diajeng wis gampang. Masalah perbaikan jalan kae meneh tak pasrahno kawula sing tak perintah. Wis sliramu ki tetep tenang ning dhuwur wae diajeng. Batang Mas. Ya kacang pasar minten. Kacang pasar minten. Kacang Mas pasar minten. Kula badhe nitih pirsa. Nitih pirsa. Panjenengan menika tresnanipun dhateng kula menika sak pinten. Lho. Sak pol-pole wong wis slirane kok gak krasa. Wis takono Mbah Sarminten kuwi sing roh diterawangi ketok. Nyuwun duka saderengipun Mbah Sarminten. Ya wis kene diajeng kae tak pasrah kae yo. Kae ya. Wis rumpuk. Yo bangun. Aja lali Pak Adiwaluya. Padha karo aku. Mas Padha karo aku. Anjak iki beres. Kita kelihatan Mas Sujiono, kita lewatan pelosor Rejo Kedeng Jojonegoro, Mas Sujiono BPD, tanggal 27 Sugih dalu Mas Sujiono. Abang Lari, kewonten kelawan Gedung Wangi, Sambeng Lamongan. Sugih dalu Abang Lari, kewonten kelawan Gedung Wangi, Sambeng Lamongan. Mas Eko Prasetyo, delok Kang Le. Pak Guru Adiwaluya, aku bolongmu tenang wi asli ya. Gak percaya parani nang omah to. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ate nanti jonggrang ora mokal yen aku nandang kasmaran. Tenan po? Kandhane kok waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wae topo yengan. Jonggrang terus karepmu kuwi piye? Peperangan iki ning apa? Durung rampung. Sliramu ki bakal selak ya. Bela pati. Yo piye? Kang Mas Prabu Kumpala.
bandung lanane jagat Jeng kepiye putra ratu pengging Prabu Dalamaya aku duwe aji sakti Dawarsa Rara jonggrang wonten damu manusa sun mundhut garwa manusa ya jonggrang penak tajak derep bando iso piye jonggrang duwe beban apa penjalukmu candi sewu suami kudu dadi iya jonggrang manyunmu tak turuti kalan mun weruh sliramu batin iki anane tansah rangu rasa tresno kang tanjang sarwa mikir ati kang bisa janjang kaya harap bisa jati saben wati tansah kodho ati nanging aku wedi loko buka seni tamahan loro tresno Rajang Edo yen kadulung nanging jagat sajroning atiku Godku nadyang tresno wigidi iya mas wis kina derat sa